Pun kula terangno nggih, niki masalah termasuk surat sing kula pilih di antara surat-surat sing pun kula waca teng mriki, surat Toha. Biasanipun dalam riwayat-riwayat hadis termasuk paket niku surat Toha kalian surat Yasin. Banyak riwayat keunggulannya surat Toha, termasuk wonten riwayat hadis ya. Niku bahwa Allah Ta'ala itu sebelum menciptakan langit dan bumi itu yang dibaca surat Toha kalian surat napa? Yasin. إن الله تعالى قرأ طه ويس قبل أن يخلق السماوات والأرض بألفي عام. Sebelum 2000 tahun menciptakan langit bumi itu Allah Ta'ala gadah tradisi maos Toha kalian Yasin. Tentu hadis itu riwayat ya, meskipun dalam riwayat ngoten niku ada yang setuju, ada yang enggak. Tapi sudah menjadi tradisi ulama bahwa surat Yasin, Toha itu punya posisi khusus. Ini dari segi riwayat. Terus dari segi makna kalau terangkan أوائل السور ya, niki ngaji ilmiah riyen ya. أوائل السور kados alif lam mim, toha, yasin, nun, dan sebagainya. Untuk amannya memang hampir semua mufassir itu sepakat ditafsiri namung الله أعلم بمراده napa بذلك. Allah langkung pirsa. Tapi untuk Yasin dan Toha itu hampir semua ulama meyakini maknanya itu أي يا محمد. Jadi begini ya, wonten أوائل السور yang maknanya itu kira-kira dikatakan Allah saja yang tahu itu pantas. Misalnya kados kaf, ya, ain apa, son. Mergo wis repot, kakean mikir ya repot. Tapi untuk Toha dan Yasin itu secara istikmali itu keyakinan ulama tetap Muhammad. Buktinya secara istikmali misalnya teng Diba nggih, على طه رسول الله، على يس حبيب الله. Artinya secara istikmali ya sudah didedikasikan, sudah diperuntukkan sinten? Kanjeng Nabi. Jadi muni Allah sing pirsa, di prakteknya wis dinggo. Prakteknya secara istikmali Toha dan Yasin sudah diperuntukkan sinten? Kanjeng Nabi. Buktinya kita nak maca selawat di على طه رسول الله، على يس napa? حبيب الله. Apalagi secara سياق الكلام ya, secara سياق الكلام ya, setting ceritanya ini jelas-jelas menunjuk Muhammad. Misalnya kados طه ما أنزلنا عليك ing atase sira Toha ka Al-Qur'an, dan tentu orang yang kena khitab ka itu yang terkait Quran tentu sinten? Nabi Muhammad. Jadi sebenarnya bisa ditebak kalau secara istikmali Toha mesti mengarah atau menunjuk sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cuma mulai riyen wadate wong salaf ku tawadu. Daripada resiko keliru semuni الله أعلم بمراده napa kita. Iku tradisi tawadu. Tapi kemudian yang ironis, teng kampus-kampus tradisi Jalalain itu dikritik. Jadi termasuk kemalasan berpikir. Mergo ra wani nebak. Itu kan justifikasi, jadi pembenaran kemalasan apa? Berpikir. Kalau sering debat ke dosen-dosen, "Pak Baha, kemalasan berpikir kok didukung?" Ya, jawabku gini, "Ah, kamu spekulasi kok minta didukung. Kamu yang berani nebak artinya itu juga spekulasi. Spekulasi sesuatu yang nggak perlu nopo didukung. Ya sama." Iya ya sama. Yang anak ini ya tidak perlu didukung. Jangan katakan kalau kamu berani memikir itu terus berani benar, itu enggak. Orang berani berpikir itu artinya berani spekulasi. Wani spekulasi bahasa kasare wani ngawur. Paham ya? Paham ya? Wani spekulasi itu bahasa kasare artinya wani napa? Ngawur. Wani ngawur kowe kok njuk dukung. Paham ya? Lah nak tawaduk sak keliru-kelirune jek apik. Tawaduk paling banter darani bodoh. Bodoh mek ngawur parah ngawur. Ya jadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Bodoh iku jek apik. Wong bodoh sak Indonesia iku negara ora bangkrut. Tapi nek ana wong ngawur, uang negara dikemplang iku bangkrut kabeh. Jadi bodoh mek ngawur parah napa? Ngawur. Wong dadi petani lugu kabeh, wong sak Indonesia sek mangan. Tapi nek ana wong ngawur cara ngelola hasil panen, wong iso kelaparan kabeh. Ya alhamdulillah dosen sing kula omongin terus tobat. Selama ini saya tidak pernah mikir kalau spekulasi itu ngawur, Bapak. Ya makanya saya bilang spekulasi itu ngawur. Makanya saya katakan, tapi meskipun demikian terus kalau terasa, meskipun demikian, nggih, الله أعلم بمراده napa بذلك. Ada أوائل السور tertentu yang mudah ditebak. Terutama yang secara istikmali telah dipakai nopo dari generasi ke generasi. Itu surat untuk Toha dan Yasin memang istikmalinya jelas-jelas ala Toha Rasulillah, ala Yasin Habibillah. Apalagi siyaqul kalam mengarah ke sana. Misalnya Yasin wal Qur'anil Hakim, terus innaka ayya Yasin kan, innaka sak temene sira Yasin, berarti sak temene sira Muhammad iku laminal mursalin. Jadi bisa ditebak. Karena yakin bisa ditebak secara benar, tidak spekulasi. Makanya ulama-ulama secara istikmali untuk Yasin dan Toha berani ala Toha Rasulillah, ala Yasin apa? Habibillah. Sudah demikian, ada riwayat hadis sahih bahwa Nabi sering dawuh, "Saya punya nama banyak, anal hasyir, anal aqib, ana Yasin, ana Toha." Termasuk yang disebut Nabi anal hasyir, anal aqib, ana Yasin, ana apa? Toha. Sehingga sudah klop, artinya secara istikmali ya memang begitu, siyaqul kalamnya juga begitu, secara riwayat juga mengarah ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok niku dari segi makna. Terus niki dawuhe Pangeran ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Bahwa Quran dengan makna al awamir wan nawahi ini. Iki nunjukno nak Kanjeng Nabi njen tiyang waras tenan. Al-Quran dengan makna al-awamir wan nawahi, ada banyak perintah, ada banyak larangan. Tentu itu secara teori itu membebani Nabi, ya, membebani apa? Nabi. Ketika raja bertitah, masih barang itu gak penting. Itu bagi yang dititahi itu termasuk super penting. Misalnya raja kepengen rokok, rokok barang gak penting. Tapi bagi sing dikongkon pelayan tenan. Padahal mau ra entuk rokok ya apa-apa. Tapi karena yang menyuruh nopo? Raja, menjadi sesuatu yang penting. Bagaimana sampean bayangkan seorang Muhammad sing berhadap-hadapan sama khitabnya Allah Subhanahu wa taala? Kayak apa tersiksanya secara psikologi? Sehingga karena beliau secara psikologi tersiksa, segalanya itu dipaksakan ideal, ya, dipaksakan apa? Ideal. Sehingga dalam banyak riwayat Kanjeng Nabi nak sholat, ini ben dadi peringatan kagem sing terlalu khusyuk. Iku nak sholat iku nak sikil loro sawangane jek enak-enakan. Apa meneh mbek slenden malah enak-enakan. Dadi ben serem ben seru mau sikil napa sih? Sitok. Go sawangane salat sikil loro iku sawangane jek enak. Enak-enakan. Lah ning riwayat-riwayat Wali Songo iku misale tipake tlacake Sunan Bonang mesti sikil sitok. Kadang ya ono takok, "Gus, jare iku panggonane salat, kok sikile sitok?" Mergo dhisik wis dadi tradisi. Salat tuh sing seru nek wis nganggo sikil apa? Sitok. Sikil loro gak seru. Maksudnya itu biasa-biasa wae, paham? Lho, niki tenan niku. Sehingga Nabi ben seru, maksudnya ben tambah hebat, tambah seru. Niku nunjukno ning ngarepe Pangeran nak salat nganggo sikil napa? Tak wis pol kesel itu. Salat nganggo sapa? Akhirnya mbek Pangeran saking toate, saking kepingine untuk tawaduk kepada Allah, segalanya serba spesial, termasuk cari paling susah. Akhirnya kalian Pangeran dieling, ora kudu ngono. Maksudnya salat kowe ora kudu. Lho nggih to, kados bocah sing jenise khusuk. Kowe iku nak sendako koyo nekek weteng tenan. Sing jenis khusuk to. Itu sudah otomatis. Nak jenis ra khusuk ya nek kukar-kukur. Paham? Lah, Nabi ngoten sendakep yo betek, salat nganggo sikil napa? Sitok. Belum jumlah waktunya. Panjang sekali. Sehingga Allah saat orang ngono maksud Quran tak turunno ning kowe, kowe ora perlu litat'aba napa bil ibadah min tuli qiyamika bi sholatil lail. Jadi sudah sholatnya panjang, pakai hanya kaki napa? Satu. Ini zaman kula ceritani. Itu bagian dari tat'aba bima fa'alta. Nabi menyusahkan diri. Tapi lebih dari itu sebetulnya ngendikane para ulama dan ada ayatnya, maksudnya ada ayat Quran. Di luar itu ada masalah yang lebih urgensi, lebih parah. Bahwa ketika Nabi mendapat wahyu untuk dakwatun nas ilallah, supaya manusia itu baik, supaya manusia itu soleh, itu Nabi tersiksa betul. Karena Nabi harus kayak mendapat amanat menyelamatkan manusia. Kalau agama Kristen menyelamatkan domba-domba sing napa? Tersesat. Paham ya? Nah, cara terminologi Kristen itu darani sampean-sampean domba-domba sing napa? Tersesat. Semua nabi tentu ingin menyelamatkan napa? Domba-domba sing napa? Lah, adalah yang paling tersesat itu paman-paman ya, pusing. Jadi kayak kiai di partai paling balela alumni nek pusing. Paham ya? Wong paling pusing nak dilawan keluarganya apa? Piyambak. Nah, akhirnya Nabi mulai frustasi. Karena beliau itu karirnya seorang nabi, penyelamat umat dari kesesatan. Nah, paling sesat itu donatur ya Abu Talib. Meleset Abu Talib, Abu Jahal, Abu Lahab, pamane kabeh pusing. Itu yang disebut la'allaka bakhi'un nafsaka. Mungkin mat kowe iku frustasi nganti ngrusak awakmu dhewe. Mergo alla yakunu napa mukminin, karena mereka-mereka tidak iman. Bahkan yang tidak iman itu keluarga besar beliau. Akhirnya Nabi bingung. Mulane kula nu sering kanca kula sing alim tak kandhani. Iki nek dadi kiai kudu tenanan. Pokoke ngomong Islam iku apa? Ya Islam iku salat. Salat lima iku Islam. Wis ngono tok, ora usah ngomong liya-liyane. Lah, kok saged? Kira ora rasane dadi kiai. Sebenarnya santri ku nak khusuk ning pondok ku semangat. Salat qobliyah, ba'diyah, saronge yo mlicit, klambine takwa mlicit. Sebenarnya SD mertua tak bapak katokan cekak, kapok. Lagi ora rasane. Ndekne ngomong aurat, jebule di mertua katokan cekak. Loro. Mulane kula termasuk kiai sing sangat mengharamkan khusuk nemen-nemen. Itu enggak prospek. Itu enggak prospek ke depan. Bahaya itu memang bahaya bagi keberlangsungan kebersamaan apa? Bahaya. Rata-rata kita mondok, kita jadi orang soleh itu kan dari keluarga awam. Kowe ora usah anut kiai-kiai sing mbah-mbahe wis kiai di pondok, iku ora masalah. Bapake wis sarungan, wis klambenan takwa. Tapi kita iku Islam anyaran, ora usah repot. Nek takok Islam yo apa, ya salat lima wektu. Lah, sing diharamno apa? Ya zina, mateni wong. Lah, nak bengok-bengok ning dalan ora apa-apa, pokoke. Mergo kadang kita punya orang tua sing rezekine kok maklaran sepeda, kok maklaran ontel. Dan rezekine kok cangkeme. Lah, nek misalnya dari awal ngomong-ngomong falyaqul khairan aw liyasmut. Bapak meneng mati, wong rezekine kok maklaran. Paham? Jadi pribumisasi Islam dengan hitung-hitungan teknis itu penting. Kenapa? Kanjeng Nabi mawon tau meriang gara-gara dekne nyaratno ideal. Nyangkane nek dadi nabi terus sukses dakwahi paman-pamane. Malah sing balelo sinten? Paman-paman. Meriang Nabi, ruwet. Wes ngono sing tertarik gembel-gembel kaya kalian Bilal, Ammar, Suhaib, kere-kere sing tertarik. Akhirnya pengikut Nabi ya pengangguran-pengangguran sing nasibnya ora jelas. Ngomong sing nasibnya jelas gak tertarik. Ning dinggon wong mapan mbek gerakan tertentu ora tertarik. Kowe saiki sugih di duit miliaran, perusahaan gede, ora tertarik demo Century. Wis mesti niku mbok kritisi ora tertarik. Gawane wong mapan ora tertarik, gawe demo-demo reformasi gak tertarik. Meskipun ya banyak juga orang-orang mapan sing tertarik meluruskan, tapi kan lewat parlemen atau lewat media. Nak demo tetap mikir ini. Mobil gak AC ora kuat, kemudian ning lapangan. Mungkin peka sama-sama ingin menunjukkan dukungannya, tapi nak wong sugih tetap lewat parlemen, lewat media, nulis ning koran. Wis demo aja untuk tulisan artikel ya dibayar. Ini rada bati. Itu sudah sunnatullah. Ya, kalau cerita. Dan yang paling berat dialami Rasulullah juga Sayyidina Ibrahim, juga semua nabi. Niki ben dadi peringatan kangge jenengan sing dadi tiyang sae. Niki ndak mesti keluarga. Nabi Nuh duwe bojo sing balelo. Nabi Ibrahim duwe bapak sing balelo. Nabi Nuh duwe anak sing balelo. Nabi Muhammad duwe paman-paman sing sebagai orang tua. Mergo Nabi sudah tidak punya bapak yang balelo. Paman penting, ora paman gak kanggu. Mungkin kalau kita punya bapak kandung, itu paman balelo ora masalah karena kita hanya berhubungan dengan bapak. Kanjeng Nabi boten, paman yang berposisi sinten? Bapak. Jadi susah tenan. Nanti kan ada di kiai alumni balelo. Iku ora usah susah, iku biasa, iku ringan, iku cek napa? Ringan. Misalnya ke instruksi PKB kok santri meleset P3 atau instruksi P3 meleset PKB, itu ringan sekali, sangat apa? Sangat ringan. Karena semua ujiannya Nabi itu mesti ada internal sing balelo. Kayak apa susahnya Nabi Nuh? Dia punya istri yang balelo. Nabi Ibrahim, Azar bapaknya. Nabi Muhammad paman, paman, paman. Akhirnya mereka tersiksa, hampir frustasi. Secara naluri basyariah hampir frustasi. Terus ngendikane Allah Ta'ala, jangan. Risalah itu bentuk komunikasi antara hamba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tidak ada presentasi atau tidak ada target untuk bahwa supaya mereka iman semua, itu enggak. Jadi gampangannya, risalah itu ben suara Allah didengar, bahwa aturannya Allah harus didengar. In alaika illal balagh, bahwa aturan Allah itu harus nopo? Didengar. Mulane kesunatane para ulama, para pakar, para intelektual harus ngomong terus. Kebenaran meskipun nggak dilakukan itu harus diomongkan terus. Sekali kebenaran didiamkan, entah itu atas nama liberalisasi atau demokrasi, maka Allah akan mencabut barokatul ardi dan pasti akan terjadi prahara besar, pasti terjadi kiamat. Dan itu naudzubillah min syarri napa? Kebenaran itu harus diomongkan terus. Kita harus ngomong terus. Saya itu pernah debat kusir sama seorang profesor, saya pernah debat kusir sama seorang kiai yang tawadu. Saya bilang gini, seorang ulama itu dono unsur premane, kudu ngomong terus kebenaran. Wes ora ono wong ngandel lah, pokoknya ngomong terus. Ora perlu ono wong ngandel, wes keliru lah, pokoknya ngomong. Begini, saya punya hadis sahih dari riwayatnya Imam Ahmad. Innallaha ta'ala la yanzi'a barakatal ardi hatta la yuqala fil ardi lidzalim antaz zalim. Allah tidak akan mencabut barokatul ardi sampai di bumi tidak dikatakan pada orang zalim antaz zalim. Sekarang begini misalnya, contoh paling mudah yang kita mendapat berkah. Contoh paling mudah kita mendapat berkah dari contoh ini. Sebetulnya atas nama etika Jawa, etika Jawa. Kita nak duwe tonggo lonte, iku sawangane secara etika wis urusane dhewe-dhewe. Ora usah mbok omongno iku lonte, sundel, mbah kono. Tapi barokahnya kebenaran bahwa orang nakal harus kita katakan sundel, lonte. Itu kelontean dan kesundelan akan tabu terus selama orang masih ngomong untuk lonte itu sundel, untuk orang BTS itu lonte atau sundel. Artinya apa? Orang masih jijik atau merendahkan derajat mereka yang berprofesi sebagai lonte atau sundel. Dan ini baik bagi agama, bagi keberlangsungan moral, karena masih ada yang menjijikkan proses-proses yang salah. Meskipun kita sebagai ulama, sebagai tokoh masyarakat, tentu mereka kita kasih ruang taubat, juga kita kasih hak-hak sebagai martabat sebagai manusia. Tapi kita tetap akan bilang bahwa itu namanya lonte, sundel, atau apa. Ini rumah tenan. Sehingga apa? Dengan posisi masyarakat yang merendahkan derajat atau yang berprofesi lonte, orang inginnya itu dagang secara baik-baik, orang inginnya jadi PNS secara baik-baik, orang inginnya dapat uang lewat ternak secara baik-baik, karena mereka tidak mau resiko ngambil profesi cari uang yang resiko dihujat masyarakat. Baik. Bayangkan nanti mungkin di era anak cucu kita, orang yang lonte, yang sundel dibahasakan itu hak asasi. Sehingga orang mungkin generasi anak cucu kita sudah tidak ada istilah lonte, sundel. Setiap perilaku sosial dianggap hak asasi. Dan itu awal dari tidak ada agama. Nggih, awal dari tidak ada agama. Karena kemudian sing ternak yo hak asasi, sing lonte dianggap hak. Itu bahaya sekali bagi keberlangsungan agama dan moral, dan negara juga nanti repot. Artinya apa? Sebetulnya sifat-sifat anarkis masyarakat, anarkis dengan tanda kutip, anarkis terutama dalam perkataan, maling darani maling, lonte darani lonte, itu menolong agama, karena dengan stigma ya, dengan pelakuan-pelakuan masyarakat sing jelek, perilaku ini terdianggap jijik. Dengan dianggap jijik, agama bisa jalan. Artinya bisa jalan ya, ya. Karena si A yang lonte itu dihujat masyarakat, yang lain-lain nggak pernah ingin cita-cita jadi lonte, sehingga masyarakat akan, bahkan mungkin anaknya lonte sendiri, karena tahu nasib ibunya dihujat, juga bercita-cita tidak jadi nopo? Lonte. Coba kalau tidak mendapat hukuman dari masyarakat, ibuku begitu juga tidak ada apa-apa. Paham ya? Makanya lonte dan apa akan subur di masyarakat yang sudah tidak peduli dengan nilai-nilai ini, misalnya di kota-kota besar atau di kawasan lonte. Karena sesama lonte saling tidak mengatakan tabu. Makanya aman. Dan itu kalau terkenang hadis riwayat Ahmad. Allah tidak mencabut barokatul ardi sehingga orang-orang zalim tidak dikatakan antas zalim. Itu bahaya sekali kalau kita sudah tidak peduli terhadap itu. Nah, risalahnya Allah kepada Nabi Muhammad itu sing penting bahwa benar dikatakan benar, salah dikatakan salah. Tidak harus gol. Tidak harus nopo? Gol. Misalnya begini, saya sebagai ulama akan ngomong terus kalau riba itu haram, bunga bank itu haram. Meskipun pakar-pakar ekonomi, pakar perbankan akan mengatakan hal sing mustahil, sebuah sistem keuangan tanpa nopo? Tanpa nopo? Bunga, tanpa bank. Itu mohal. Tapi kita sebagai ulama harus ngomong terus riba itu haram.